akhirnya nadyan tong bebasan seprapat jagat iki sini wong iki ning ora orang banding lawan sini rampung perlu perhatian mungkin kulo dari akan semua ngomong kesan itu kok lawan yo nyai takkan bisa ngomong sane ngomong lawan bumi usahaku iki ora sedhisik yo makane ampinganipun kakang iki ora sedhisik awit putra iki ya bisa ngomong sane ngomong lawan datang ngomong fokus sapa ngomong ampinganipun kakang tumun perlu ya akan semua ngomong sane putra Linono sampinganipun Mas Bagus gitar dene ora ayu karisma tumutun karo kursi kakang sopo jumapan dalipun Bapak Jumiran sanuwun sekali bumalika sungkem putra mendiang sepuh kekalihipun angajab ing Mas Sopo Romo Pramanipun Angeping asal sumung keping jengkul sinar tak peningin cipta Romeso ing sanobari ayah lino bongsul ing lardoyo kelem karobat ing memati sundatan wawa citra Kanjeng Romo ulun jeng soanya korban sedang sungkem pangapet itu wawa dulu wonten sanggaping menurut hatiku Kanjeng Romo yoyong geranaku ngir bocah ayu karisma tak kompo yo bali pengisu ning bapa wae tamah kompo yo yo bang itu kudu bisa bagus cuma kali juga wis gerang aku ngger karisma kok soal kesane ibumu yo ngaku sembah sungkem pangabekti kudu ibumu yo anakku ngger bocah kene aku ngger bocah ayu karisma sumber kersane ibu ini lungkir tak udang tak gadang siro dadi omantong aku pomo bukti omarang aku mungkin perolahan di marang garwamu lan ojo pisang-pisang tinggal marang mali badak lungkir dan jadi pun disuruh cuma sekian berhubungan bangsa pun di bawah sini menjadi puluh wonten hati yang berbayar yoyo dulu anak pinggir karisma kawan si bagus wis kono sono kesane kromo kawan ibumu kang sopo bertangan kromo sujud tuli anakku pinggir bagus karo mampu kanthi hati-hati dumbo-dumbo dibawa jongan iki dumbo paripurna sumuka kersanipun Bapak Jumiran sari dicari dumalika Doyo siap kok pengantin kekalih Mas Bagus lan ora ayu karisma Tumujeng papan-palangganipun Ibu Rusmining Sirtami Sulipun kadang bisa sukses. Lamun kok kantornya geno sumupeng tanpa beda. Geno sumupeng kesalipun ngomong main busian mojo nganten itu. Rumoy romo sekali busian mojo pengantin kakung nampi supaya putra kadiri nolosan bebayu. Sakowo berbelit jiling kaspo kelakon tosi nongkro kadyo putih hormat. Iku sami darane pengantin liwir-liwir mami kanthi kebak rasa sukres masuk. Gilir gumantos gitu sumupeng siap mojo pengantin kali. Yang ndak rumentai pangasawa saking romo kawan ibu. Kang memuji kersane Gusti kang murbeng domani. Muga bebayanira Mas Bagus kelawan ora ayu karisma. Sumandhing payu jodoh sejati atau untuk donya temeke ndelahan barokah setyo donya barokah donya pramanakira. Memangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan barokah. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Adam lawan Bunda Siti Hawa. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Yusuf lawan Bunda Siti Zulaikha. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan Bunda Siti Khadijah. Paripurna wacara sukeman kalajengaken rombongan ingkang candhaipun ingkang winastan upacara kacar kucur asok Gunamaya. Kacar kucur asok Guna wujudipun siap mojo pengantin kakung Mas Bagus jumeneng nyuntak kampil baik kakak Mbak. Ada kata-kata Mbak. Kami pandang boleh? Sakape Mas, sakape.
wong malah tapi mungkin lanjake ya. Kemudian Jawa kan ada yang nanti muncul di pemain musik di pemain musik. Solo, fokus nanya siapa Jawa kan kali. Ning omahe mbake akeh ces. Ning omahe mbake kene akeh ces. Manunggal Romo. Pakai paling kono tunjuk pertama posisi di rumah paling saya. Nangis